Al khulasatu utawi kilah ana ringkesan suwiji. Kana ana sapa Muhammad fi sighrihi ing dalem mangsa cilike Muhammad iku yar'a angon sapa Muhammad al-ghanama ing wedhus li ahli Makkah kedue penduduk Mekah li ahli Makkah kedue penduduk Mekah wasafarolan lan tindakan lunga ya, tindakan utawa lunga wasafarolan lunga sapa Muhammad ila Syami maring tanah Syam ma'a ammihi sartane pamane Muhammad wa huwa hale utawi Muhammad iku ibnu tis'in bocah umur 9 tahun au ibnu salasa asyrota utawa anak umur 13 tahun. Jadi ada dua pendapat, ada yang bilang umurnya 9 tahun, ada yang bilang umurnya 13 tahun. Waro'alan ningali hu ing Muhammad sapa rohibu, sapa ar-rohibu pendeta Yahudi, rahib. Nah, ya. Tapi Yahudi atau Nasrani iki ya diarani rohib padha ae. Rohibu pendeta Yahudi, bahira rupane bahira. Wa arafalan ngerti sapa bahira fihi ing dalem Muhammad alamatin nubuwati ing pira-pira tanda-tandane kenabian. Wa arafalan ngerteni sapa bahira fihi ing dalem nabi alamatin nubuwati ing pira-pira tanda kenabian. Nah, itu materi kita di pertemuan kemarin. Rada maju ora apa-apa lho ya, rada maju ora apa-apa. Rada maju ora apa-apa. Terang gone cepet tok. Lek nang taklim diomongi kon rada jaga jarak. Iya lek nggone ombo, nggone ciwu tok piye. Rada maju ora apa-apa. Lek timbang nggone awakmu jaga jarak kowe ora oleh nggon, ora iso sinau. Malah ra sido sinau malahan. Ini rada rene. Apa? Wasabi utawi bab kang nomor 7. Pasal kang nomor 7. Iku safratuhu oleh lunga Kanjeng Nabi Muhammad asaniatu kang kaping pindho. Asaniatu kang kaping pindho. Ila Syami maring tanah Syam. Ila Syami maring tanah Syam. Ini kepergiannya yang kedua. Fil khomisati wa isrina. Iku tetep ing gak enak iku ya. Fil khomisati ing dalem 5 wal isrina lan 20 min umrihi saking yuswane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safaro lunga sapa Muhammad ila Syami maring tanah Syam. Marotan ing ambalan, marotan kelawan ambalan atau ing ambalan saniatan kang kaping pindho. Fi tijaratin ing dalem dagang, ing dalem gawa dagangan ngono lisayidati maring bendara wadon Khadijah rupane Khadijah. Untuk kedua kalinya pada usia 25 tahun, mungkin sebelumnya juga sudah dagang. Itu si Khadijah itu saudagar kaya raya. Dan saudagar yang kaya raya dan juga posisinya sudah randa. Rondo maksudnya ya. Posisinya sudah randa. Posisinya sudah randa, umurnya hampir 40.
Dan itu Khadijah itu sudah menikah itu. Dia sudah menikah. Kalau tidak salah sudah punya anak juga dari pernikahannya dengan suaminya yang sebelumnya, tapi meninggal. Jadi bapaknya meninggal, terus anaknya ya meninggal. Jadi yo sudah tidak janda kembang, janda kembung gitu. Nah, ya Allah, astagfirullah. Ora oleh. Jadi ya sudah kembung, maksudnya sudah pernah punya anak, jadi bukan janda kembang lagi, ya janda kaya raya. Terus kenapa kok yang dipilih itu Muhammad? Karena ke tingkat kepercayaan, derajat kepercayaan masyarakat, trust, ya apa jenenge ya basa kerennya apa orang ngerti aku. Jadi tingkat kepercayaan masyarakat itu terhadap Muhammad itu luar biasa, tinggi sekali. Jadi Muhammad itu di kon ngon wedhus ngono ki ya kena dipercaya, gek ya wedhuse iki ya iso apik-apik lemu-lemu ngono, pinter ram golek rit-ritan ngono, golek nggon pangonan ngono ki apa ki sane ngalah ya pas ngono tepak. Lah dijak dagang ambek Pak Li'e, ambek Abu Thalib yo bapak yo sering Pak Li'e yo sering hoki, sering bejo, dapat beruntung gitu. Makanya kemudian Muhammad ini menjadi primadona ngono lho. Menjadi dedekannya orang. Wah, kae lho, kerjakno wong kae lho, kae kon nggawa dagangan mbuateni wong kae. Oh, pembeli-pembeli itu juga hafal kalau yang bawa dagangan itu Muhammad itu tuku nang wong kae lho, wong kae lek dagang jujur ram kae ngono. Timbangane yo pas, takerane yo pas, nawa yo pas ya. Dadi lek cara nyang-nyangan ngono ki enak. Pinten Pak niki, Pak? Gangsal 1000. Oh alah. 50.000 mawon. Mboten saged pun 3.000 mawon kula sukane. Dinyang 4.000 diwene 3.000. Kuwi kuwi hapus-hapus lho kuwi ora sir dagang lho kuwi ngono. Dadi tawane piro? 5.000. 4.500 nyapa? Ora iso 5.000. Wis 4.000 wis ya wis 3.000 ae wis tukunen golek ra iso golek wong liya sing gelem ngedol 3.000. Dinyang 4.000 malah diwahne 3.000. Iya. Nah Khadijah itu juga ini mungkin tidak dijelaskan di sini ya, tapi kalau kamu baca di tarikh-tarikh yang lain, Khadijah itu kan dia kan kamu menduga ndak Khadijah itu cara ngibadahi sadurunge ngono apa kira-kira? Dugaan saya yang paling kuat Nasrani. Kenapa? Karena pamannya itu pendeta gitu. Saya menduga bahwa Khadijah ini sebelum dinikahi oleh Nabi Muhammad itu adalah pengamal ajaran Nasrani. Pengamal ajaran Nasrani. Nasrani itu jangan dipikir kita bisa definisikan kayak Kristen Katolik zaman sekarang loh, yang mayoritas seperti sekarang itu loh. Enggak. Nasrani zaman dulu tuh macam-macam, banyak sekali. Ajaran Nasrani itu telah terpecah menjadi beberapa golongan itu sejak sebelum tahun 300-an itu Nasrani itu sudah pecah banyak. Kenapa? Karena meskipun ajaran Nasrani atau ajarannya Yesus itu lahirnya di Palestina atau di Yerusalem, di daerah Syam itu, tetapi berkembang pesat itu justru di Romawi. Karena yang bawa ke sana itu Santo Petrus itu loh, yang Petrus itu Peter itu salah satu muridnya Yesus itu. Jadi ada siapa namanya tadi? Peter itu lalu kemudian menyebarkan ajarannya Yesus itu ke kerajaan Romawi, yang mana pada waktu itu di sana itu di Romawi sendiri itu sudah ada peradaban agama jenenge kayak sing nyembah dewa-dewa kan lho ya. Dewa Apollo, dewa Neptunus, dewa Jupiter, dewa petir,
dewa Neptunus itu, Raja Neptunus itu raja laut, Poseidon itu. Kemudian ada apa di dewa raja neraka, Hades atau Pluto, Prometheus, Zeus dan sebagainya itu. Nah, ajaran Kristen itu lalu berbaur dengan kepercayaan orang Romawi itu, berbaur. Maka ajaran Kristen itu lalu menjadi campur karuan kae. Injile yo pirang-pirang. Rumangsamu Injil kuwi sing nulis Yesus. Yang nulis itu murid-muridnya yang 12 itu, Hawariun itu loh. Yang dikenal sebagai Hawariun itu kan 12 murid Yesus itu. 12 murid Yesus itu dia menyebar ke berbagai tempat. Maka pada tahun 325 Masehi, itu terjadi puncak kekacauan besar di Romawi, karena Romawi itu dikuasai oleh kerajaan Romawi itu dan menghadapi krisis karena ada permusuhan yang syarat akan agama, jadi kepercayaan agama, isu-isu sara gitulah, suku, aliran, ras dan agama itu saling bertikai begitu. Nah, kemudian akhirnya Raja Konstantin yang dia ini orang pagan, jadi orang Romawi itu kan bangsa pagan. Pagan itu penyembah berhala itu ya. Pagan murni itu ya akhirnya menjadi pragmatis. Ini supaya tidak terjadi kekacauan di tengah-tengah masyarakat, maka harus saya atur bagaimana supaya masyarakat ini tidak geger terus-menerus soal agama. Nah, akhirnya kemudian seluruh aliran Kristen itu diundang dalam sebuah acara besar di gedung MPR, kira-kira cara gini. Di gedung MPR begitu, namanya Konsili Nicea tahun 325 Masehi. Nah, perwakilan dari semua aliran-aliran itu 320 tahun setelah Yesus meninggal itu, setelah Nabi Isa wafat. Itu berkumpul semuanya, terus mereka itu berdiskusi, berdebat, ya padu-padunan, ya pisu-pisuan barang ngono, wailak ngono, ya sarmutoh ngono. Lek cara basa Arab ngono. Kuwi kan pisu-pisuan, terus lalu dari perdebatan dan diskusi yang alot yang berjalan selama berhari-hari itu ditemukanlah beberapa poin-poin kesepakatan. Poin kesepakatannya itu apa? Bocah-bocah wedok-wedok iki turu, aku ya ora ngerti lho ngono iki. Tapi ben ketok lek guyu ngono berarti sing ngrungokne. Dadi ngene aja. Dadi terus gak apa-apa ya, ngaji pasan ngene iki lho, aku seneng ki malahan ki. Jadi pada waktu itu setelah menemukan poin kesepakatan itu apa yang disepakati pertama? Injil yang disepakati sebagai Injil nasional, jadi Injil nasional yang disahkan oleh Romawi itu ada 4. Apa itu? Yohanes, Matius, Lukas dan Markus. Jadi itu nama penginjil itu. 4 orang penginjil itu yang Injilnya kemudian diterima itu 4 itu. Yohanes, Matius, Lukas dan Markus. 4 itu. Yang lain ditolak. Barnabas, Philip, Maria Magdalena itu ditolak. Injil-injil yang lain itu ditolak. Yang diterima hanya 4 itu. Kemudian apalagi penetapan 25 Desember sebagai hari Natal itu juga aslinya lahirnya bukan itu, lahirnya bukan pada tanggal itu Yesus itu, tapi itu diperingati di tanggal 25. Itu aslinya hari lahirnya dewa apa begitu loh, dewa matahari, berarti Apollo berarti itu. Terus kemudian penetapan hari-hari yang 7 itu, hari-hari yang 7 itu hari Senin, kita menyebutnya Senin, mereka menyebutnya Monday, harinya bulan. Hari Minggunya apa namanya? Sunday atau Sunday, harinya dewa matahari.
Friday, fry goreng day, hari goreng-goreng. Yes, jadi Paskah ya, peringatan Paskah, peringatan Natal, kemudian nama-nama hari, itu semuanya hasil kesepakatannya Konsili Nicea itu, bukan asli dari zamannya Yesus, bukan. Nah, di luar kesepakatan konsili itu ada yang menolak, ada yang menolak. Di antara Nasrani yang minoritas yang tidak tergabung dalam Konsili Nicea itu, ada Nasrani yang masih mengamalkan ajarannya Yesus, yang tetap menganggap bahwa Yesus itu ya nabi, utusan. Yesus, Yesua, Isa, sama saja itu hanya beda logat yang mengucapkan sehingga menjadi berbeda. Neng apa jenenge? Neng Arab jenenge Husnan, neng kene dadi Kusnan, ngono kuwi lho. Ya, Hasan dadi neng kene dadi Kasan, ngono kuwi. Ini hanya perbedaan aja. Orangnya ya yang dimaksud itu sama saja, Yesus, Yesua atau Isa, sama saja itu. Nah, terus semenjak ada Konsili Nicea itu, minoritas kecil yang tidak sepakat dengan kesepakatan bikinannya Konsili Nicea itu. Oh iya, ada satu lagi yang paling penting, malah lupa ndak saya sampaikan. Kesepakatan yang penting dari Konsili Nicea itu adalah itu Trinitas itu. Jadi ada Allah Bapa, Allah Anak, ada Allah Roh Kudus itu. Nah, Yesua itu atau Yesus atau Isa itu adalah representasi dari Allah Anak itu tadi. Nah, dipersepsikan sebagai anak Tuhan. Nah, itulah yang kemudian disepakati di Konsili Nicea. Yang paling penting itu malahan. Jadi Isa memiliki sebagian dari sifat-sifat Tuhan. Sifatnya itu ditinggikan. Lah, terus di sebagian yang lain seperti Kristen Kiptiah atau Kristen Koptik, awak mulai sok maca novel ayat-ayat cintane Habibur Rahman Azirozi kae. Nah, kae nang Fahri kan duwe apa ki? Duwe kanca wedok sing wong sing ngesir dheke iku jenenge sapa ya, lali aku. Jenenge sapa? Sapa jenenge? Itu Maria. Itu lah ngawur. Lali aku jenenge. Orang Kristen Koptik namanya lali aku. Tapi dia itu masih menganggap bahwa Yesus itu ya nabi, bukan anak Tuhan. Dan masih ada juga Kristen Maronik, ada juga Kristen yang lain yang masih dalam akidahnya mengatakan bahwa Yesus itu nabi, bukan Tuhan. Tapi rib'ah atau ritual ibadah mereka ya mengikuti ritualnya nabi sebelumnya, tidak sama dengan rib'ah kita. Mereka ya sholat sama seperti kita, malah sholatnya enak sing sehari itu 7 kali. Kowe tau tuman enek wong salat ki endul-endul ya lho. Nah, ya kuwi salate polane modele koyo ngono kuwi. Aku nang kene duwe video iki. Ben nyapa asirku. Sing ngaji aku kok asirku. Aku lali aku. Enek prosesi pemakaman iki prosesi pemakaman wong Kristen Koptik apa Kristen Maronik ngono ya. Iki modele kaya dangdutan diwacane apa jenenge? Iki kok iki piye kok ilang iki? Kaya maca manakib ngono lho, Cah. Sik endi ya kaya? Kayak diwacane manakib, Cah. Duh, endi ya nganune iki kok tautane kok ilang. Jenenge aku kan duwe
duwe grup tukang musikan lah musikne sing tak seneng iki tukang ne sing paling seneng jenenge Basam Sabak jenenge. Si endi iki wong enek peran kene iki. National Hiker ngele. Wah wis ora enek wisan postingane wis dihapus. Anu cah. Apa ki maca diwacane manakibe wong sing ninggal iki diwacane ki nggawe basa Arab fasih ngono. Kowe lek ora ngerti ngono mbok kira wong ngaji. Mbok kira wong ngaji padahal wong iki lho, iki nang gereja iki. Ini nang gereja. Arab sik suarane ora enak ya. Kapan iki? 6 Desember 2020. 6 Desember 2020. 6 Desember 2020. Ah, iki lho. Nang gereja iki. Iya kayak Habib saya. Kowe ora ngerti videonya itu mbok kena Masya Allah. Suaranya merdu sekali ya Allah. Saya itu ora ngerti iki. Ya awakmu maca berjanjane kalah karo iki. Kaya maca manakib ja. Iya, kalau cara kene kaya abtadiul imla bismillatil aliyah. Aja mbok kira sing duwe tradisi ngono kuwi cuma wong Islam tok, ya, cuma wong NU tok. Wong Kristen ya duwe tradisi ngono kuwi. Nah, itu ada Kristen Maronik, ada Kristen Koptik gitu. Yang saya kenal itu yang Kristen Maronik, Kristen Koptik itu kalau penyanyi itu sapa jenenge Virus sama Nurul Huda. Jenenge Nurul Huda tapi wedok. Nurul Huda jenenge. Kayak wong Kristen sisan. Heeh. Jenenge Nurul Huda, wong Kristen tapi dia nyanyi lagu tentang Al-Qur'an. Lho piye to? Iya, lagune religi. Iki lagune jenenge kayak lek nang kene terkenal lagune tapi iramane ora padha karo awake dhewe. Ngopo nih Sasabian? Ki orangnya ini. Lek ora kaya arep nyanyi selawat ya. Iki orang Kristen ini. Orang Kristen. Fil majdi ala manzili. Rotilu ayil kitabil munzali. Rotilu ayil kitabil munzali. Syudu fil majdi ala manzili. Jadi ini orang Kristen nih, jadi bukan orang Islam. Kayak nasi garia ya. Tun minhu lafdhuhu minhu tanwirud dzulumat. Jadi lafaz-lafaz di dalam Al-Qur'an itu adalah cahaya bagi kegelapan. Lagunya tentang Al-Qur'an ya. Kowe urung karuan iso nyanyekne lagu ngene iki. Maksudnya iso gawe syair model ngene iki. Ini orang Kristen ini. Orang Kristen. Jadi biasa ae.
Nah, dan komunitas Kristen Marone, Koptik itu masih ada sampai sekarang. Tapi lek sing koyo sing kingke kira-kira ya nggawe Trinitas sing tetepan. Nggih tetep Trinitas. Sing kingke lho, sing anu kaya macam managib kengke lho. Di Mesir, di Lebanon, di Syria itu masih banyak orang-orang Nasrani yang masih yang tidak mengikuti konsili Nicea itu. Jadi tidak menggunakan Trinitas, tidak menggunakan, mereka tetap berpegang pada ribaahnya Nabi Isa dan tetap mereka mengakui bahwa ya Isa itu nabi, bukan? Mereka juga mengakui Muhammad itu ya nabi, ngono loh. Tapi mereka tidak merasa bahwa harus kemudian mengikuti ritualnya, caranya Nabi Muhammad, ngono. Lah lek awakmu piye, Jah? Lek aku wis seneng melu ribahe Nabi Muhammad tok. Aku wis nyaman karo ribahe Nabi Muhammad ya wis, gawe ribahe Muhammad ae gak apa-apa. Ngono lho. Ribaahnya Nabi Muhammad apa ya salat 5 waktu, puasa Ramadan, syahadate ya asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ngono. Wong-wong Madinah sing Nasrani kuwi ya enek, mereka yang mengakui Muhammad itu nabi, tapi mereka tetap ribaahnya atau ritualnya tetap mengikuti ribaahnya Yesus, bukan ribaahnya Nabi Muhammad. Salate yo beda carane. Ora usah, dan Nabi Muhammad juga tidak perlu untuk kemudian apa jenenge maksa melu tidak. Tidak. Itu sudah dianggap Islam oleh Nabi Muhammad. Makanya ayat Al-Qur'an sing ngongkon aqimus shalah wa atuz zakat kuwi unine ya ayyuhalladzina amanu, duduk ya ayyuhalladzina aslamu. Jadi terserah wong muhajirin ala ribaatihim wal ansor ala ribaatihim, Bani Aus ala ribaatihim. Kuwi nang piagam Madinah enek kabeh kuwi. Jadi Rasulullah itu memberikan kebebasan, monggo siapapun berhak untuk melaksanakan ritualnya sesuai dengan kepercayaannya masing-masing. Asalkan ingat bahwa hak-hak kemanusiaan, hak-hak keadilan sosial harus ditegakkan. Sesuai dengan perintah Allah di dalam Al-Qur'an. Apa kuwi tidak menyekutukan Allah, berbakti kepada orang tua, tidak memakan harta anak yatim, tidak berbuat curang, tidak korupsi, berbuat adil, tidak mengurangi takaran timbangan, tidak bercerai-berai, tidak membunuh orang tanpa hak, tidak memperkosa, tidak berbuat zina. Di total jumlahnya 10. Itu poin-poin yang ada di dalam Al-Qur'an yang dimanifestasikan dalam piagam Madinah itu. Terus Kanjeng Nabi ngomong semua berhak dengan ribaahnya masing-masing. Jadi Nabi Muhammad itu ora kok resmi Madinah ki ben kabeh ki gelem salat 5 waktu, ben kabeh gelem bayar zakat fitrah. Ora. Enggak seperti itu. Kowe gelem melu caraku ya melu. Kowe gelem melu ngangge carane nabi-nabi sak sedurungmu ya ora apa-apa. Neng aja sampe Gusti Allah kuwi mbok sekutokne karo suwiji wiji. Aja pisan-pisan musyrik. Ngono. Wis kuwi tok. Kowe Nasrani Yahudi ya karepmu penting aja musyrik. Wis kuwi tok. Dadi wong Kristen kuwi ya ora apa-apa, sing penting ora musyrik. Lah lek dadi wong Kristen musyrik, dadi wong Islam musyrik kok ya ora oleh. Dadi wong Islam ya ora oleh musyrik. Wis ngono ae. Kok malah teko ngendi-ngendi. Nomor 2, wakanat lan ana sapa Khadijah iku zata syarafin, wong kang duweni kemulyan, wa malin lan bondo dunya. Khadijah itu dikenal sebagai orang yang mulia atau cara saiki wong terpandang, wong priyayi yang memiliki harta benda yang banyak. Tas takjiru ngerjakne utawa nyewa sapa Khadijah ngerjakne ngono ya. Ngerjakne piye ya memperkerjakan ngono lho cara bahasa Indonesiane. Ngerjakne sapa Khadijah arijala ing pira-pira wong lanang fi maliha ing dalem
ing dalem ngelola bondo dunyane Khadijah. Jadi Khadijah itu orang yang kaya raya dan terpandang. Dia memperkerjakan sejumlah orang untuk mengelola harta bendanya. Yo ngedol nih. Jadi anu kuwi apa jenenge? Direktur eksekutif piye general manager. Jadi dia CEO ya. CEO jadi dirut atau direktur utama. Nah, dia ingin mempekerjakan sejumlah orang itu untuk mengelola aset-aset harta bendanya. Dagangane nang ngendi-ngendi enek. Ngono, bos besar pokoknya. Wa qad ikhtarat lan teman-teman milih. Wa qad ikhtarat lan teman-teman milih sapa Khadijah li hadzal amal maring iki-ikilah penggawean, li hadzal amali maring iki-ikilah kurang domire kurang. Wa qad ikhtarat lan teman-teman milih sapa Khadijah hu ing Muhammad li hadzal amali maring iki-iki penggawean. Li annaha krana sak temene Khadijah iku samiat wis krungu sapa Khadijah bi sidqihi ing kejujurane Muhammad wa amanatihi lan amanahe utawa kena den percayane Muhammad wa akhlaqihi lan pira-pira budi pekertine Muhammad asyarifati kang mulya. Jadi Muhammad itu memang dikenal karena budi pekertinya dan sifat-sifatnya yang baik. Ngono lho, Cah. Jadi ini suatu hal yang profil yang mestinya kita bentuk itu ini. Jadi kalau kita melihat Nabi Muhammad itu yang menonjol bukan karakteristik ubudiyahnya, bukan karakteristik ritual ibadahnya, enggak. Yang lebih menonjol dari Nabi Muhammad itu, yang ditonjolkan dalam sirah nabawiyah itu apa? Akhlak dan budi pekertinya. Ngono Cah. Makanya awakmu lek pengen duwe ukuran kesolehan ki aja pisan kas sakmene aja duwe ukuran saka ukuran salate mempeng, tahajude mempeng, posone mempeng, terus maca Qur'ane mempeng. Tapi kalau kita secara akhlak budi pekerti kita, cara kita ngomong dengan orang, cara kita bermuamalah, berinteraksi sosial dengan orang, kok kita itu masih masih sering bikin orang itu ndak seneng, ndak celaka, bikin orang rugi, itu tanda kalau kita itu belum jadi orang baik itu, belum jadi orang soleh itu. Jadi jangan sampai ya, jadi spirit ajaran Allah atau ajaran keislaman, ya ajaran keislaman atau ajarannya Rasul itu sebetulnya lebih banyak ke wilayah-wilayah kemanusiaan. Bukan wilayah ubudiyah. Wilayah ubudiyah itu wilayah pribadi, wilayah privat yang berhak menilai ya hanya Allah, dan kita enggak boleh kita ngukur-ngukur untuk ngukur-ngukur orang lain itu, enggak boleh. Wong kae salate ratek sregep. Nyapa diurus ki. Ngono lho. Lha pokoke awake dhewe arep nulungi wong ki, misale wong tiba nang dalan aja nulungi wong kae ora tau salat. Masa iya ngono kuwi? Salat, poso, kaji itu ben urusane karo Gusti Allah. Awakmu ora usah melu ngurus, ngono lho. Ora usah melu ngurus. Dadi ora usah biji-biji perkara ngono kuwi. Urusan ibadah iki ben diurus awake dhewe. Nah, tapi lek aku sebagai utawa di sini ustaz-ustazmu, guru-gurumu iku sebagai orang yang mendidikmu, kuwi wajib ngelekne awakmu kaitane ambek soal ibadah. Mergo ndidik kok. Ya kuwi wajib. Neng iki tak dudohne nang awakmu lek kuwi aja sampai pisan-pisan dadi ukuran. Lanjut. Wakana lan ono
iku ma'ahu sartane Muhammad sapa khadimuha pembantune Khadijah. Maisaratu rupane Maisarah. Maisarah wong lanang lho cah ya. Mbok kira wong wedok. Kanjeng Nabi berduaan karo Maisarah. Lha nyapa wong Maisarah ki lanang lho. Untuk wong untuk wong wedok. Maisarah ki jeneng lanang. Jadi sing bener ki Pak Saroh untuk Bu. Tapi ya wis kadung dadi salah kaprah ya wis bene. Faba'a ba'a fi'il apa wija? Madi apa mudhari? Madi. Dhamire apa kuwi? Dhamir fa'ile apa kuwi? Dhamir fa'ile apa kuwi? Huwa wudu. Sing kelas loro. Dhamir fa'ile apa kuwi? Apa urung munggah kok? Apa nduk? Huma. Dhamir fa'ile huma. Ba'u. Ya. Ba'ata. Bi'na. Lali wis ra disinau. Faba'a mongko dodolan faba'a mongko ngadol sapa Muhammad lan Maisarah wa beta'alan nuku dadi dol tinuku wa ba'a wa beta'a iki dol tinuku jual beli wa beta'alan dol tinuku sapa Maisarah lan Muhammad waraja'a lan mulih sapa Muhammad lan Maisarah biribhin kelawan gawa bathi azimin kang wakeh. Jan hoki tenan Muhammad itu seperti pembawa keberuntungan lho. Pokoke wedhusmu mbok ngone ning wonge, wah lemu-lemu wedhusmu mana akeh. Dagangan mbok pasrahne Muhammad, wah mesti badine akeh ngono. Dadi orang Mekah itu mereka kulaan cah modele cah. Jadi kulaan terus didol neh sampai dina iki. Lha apa lho Mekah ra duwe apa-apa liyane lenga kae. Lenga ya delok engkas gek enteke. Makane terus kerja sama karo Cina. Ngono. Si sapa? Raja Salman kae. King Salman bin Abdul Aziz. Jadi orang Mekah itu mereka tidak punya sumber daya alam, maka mata pencaharian mereka ya dari dagang itu. Mereka kulak nang Syam digawa nang Yaman, kulak nang Yaman digawa nang Syam. Ngono kuwi. Misale wong iki dadi utawa lek gak ngono ngene, mereka itu pergi nang Syam, terus nang Syam nggawa dagangan, terus karo mulih karo mampir nang pasar-pasar nu adol-adol ngono. Wong saiki kan ya modele ngono kuwi. Dina pon nang pasar kene, dina kliwon nang pasar kono, engko dina paing nang pasar kono ngono kuwi. Bakulane ngolah ngalih. Dadi nang pasar kene kulaan didol nang pasar kono. Kulaan neh didol nang pasar kene. Dadi ngono kuwi carane dagange. Badine akeh. Kanjeng Nabi soalé Muhammad modele lek ngedol ki lek apik ya diomongne apik, elek ya diomongne elek. Takrane pas, lek barang iki ora apik tenan ya ora didol. Lek elek ya ora didol. Ngono, sing apik-apik ya didol. Regane larang ra apa-apa. Niki terus terang mawon, kula dol sak menter soalé kualitasnya apik. Ngono. Nggonku ya nek ya wong bakulan ki ya larang-larang tapi waris. Mergo jarene wong ki, "Lah, aku tuku nang nggon liya ki murah-murah ki tapi ora awet e." Ya ngono rada larang tapi barangnya mening-mening. Muhammad tuh begitu. Jadi main iki pokoknya main dodolan iki bermain di kualitas. Kualitasnya dipertahankan dan jujur jadi apik. Badine akeh. Al-khulasatu utawi ikilah ana ringkesan suwiji. Safara lunga sapa Muhammad ila Syami maring tanah Syam marotan ing ambalan saniatan kang kapindho.
Wa umruhu lan utawi umure Muhammad iku khamsun 5 wa isruna lan 20 apane sanatan taune. Sanatan apa sanatun to? Sanatan ya. Apane sanatan taune. Fi tijaratin ing dalem dagang li sayyidati maring bendoro wadon Khadijah rupane Khadijah. Wahia hale utawi Khadijah iku sayyidatun bendoro wadon utawa juragan wadon. Zatu ghinan kang duweni kekayaan yang memiliki kekayaan wa syarofin lan kamulyaan. Wa kanalan ono iku ma'ahu sartane Muhammad sapa gulamuha pembantune Khadijah Maisaratu rupane Maisarah. Dagangannya besar itu, dan Nabi Muhammad itu dari hasil berdagangnya itu dapat aset kaya raya itu Nabi Muhammad itu. Ya untuk ukuran kita bayangkan ya, ketika Nabi Muhammad itu menikahi Khadijah itu maharnya itu 500 ekor unta. 500 ekor unta. Saiki sak unta regane piro? Saiki unta siji regane piro? Saiki lek sapi lek sing lemu-lemu kae regane 20 itu iso selawe. Taruhlah pakai harga terendah 20. Sapi sing lumayan mening 20. Lah lek unta kira-kira iso teko 40 regane unta siji. 40 juta ping 500. Wis ping no saiki. Ora iso hitung-hitung aku. Pira? Pira, Nduk? Wis kathah ngono aku ya ora usah ngitung wae. 40 juta ping 500. Aduh, error kalkulatorku. 2 kali E pangkat 9. Pira we? 2 miliar. Mahare 2 miliar. Mahare 2 miliar, masalah. Kowe tau takok nang bapakmu pira mahare dhisik jaman ngrabi bukmu. Bapakku jaman dhisik iki mahari buku ki anu gawe angka cantik, tapi jaman dhisik ora ngerti lek saiki di kursne nilainya piro. 5.555. Kayak sing 5.000 sih gawe crik ngono dipoto ini saya ngerti. Iki apa lho, Pak? Kuwi mahari bukmu dhisik 5.000 duit 5.000 terus 500 terus duit 50 cerik siji ngono karo 5.000 cerik siji ngono. Dadi kertas loro cerik loro. Zaman semono. Tapi 5.000 zaman semono kan ya wis akeh. Saiki 5.000 nek nggih tuku jajan gitu. Nggih tuku rokok ae ora ngoleh pira? Pirang udil Ora udil ya lah sakne. Ngono lho jaman saiki enek sing golek mahare iki ngangge sendal jepit. Yo. Piye ngene. Mahar sing mending ki Cah, tak dudohi tak omongi ya. Mahar sing mending ki mahar sing langsung iso dienggo lho Cah. Dadi aja mahar sing dipasang nang mahare dhuwit, terus dhuwite dipasang nang figura ngono kae. Ora kena dienggo ngono kae. Dipecah. Yo. Ketok wis kentek dhuwit tenan lek kira. Becake wis entek tenan lho. Dadi lek opo ki jenenge lek terakhir gawe hiasan nang figura ya ora apa-apa. Ning maksudku sing mahar kuwi sing kena nggih diputer ngono lho, Cah. Sing kena nggih urip ngono lho maksudku. Mahar itu yang baik begitu. Ora kok sing dienggo hiasan itu. Lah lek emas, ya emas sik lumayan sik. Emas kan sik kena didol. Didol, tinggi modalan sik kena. Lah lek terus bareng didekekne nang figura ki rupa dhuwit asli ngono ki terus kan terus ra kanggo terusan. Kanggo-kanggone ya engko lek kentekan dhuwit dipecah. Dipecah cerang ngono. Mesti rah dhuwite. Jadi mahar yang bagus itu malah langsung dirupakne bentuk duit kae ben iso ndang dinggo.
Terus sing lek wis nggih mahar sing wedok ya sing lanang ya aja njaluk. Aja pisan-pisan njaluk harga diri lah. Ngono. Tapi umpamane iso mblembuk sing wedok gelem wae ya alhamdulillah. Mumpung lagi terus-terusane. Alah tapi ora iso. Wong lanang ora iso mblembuk wong wedok ora iso. Asline ora iso. Tak dudoi kowe. Wong lanang kuwi ngapusi kaya apa wong wedok mesti panggah ngerti. Ya ora, Nduk. Ya ta, Nduk? Ngerti ta? Mesti ngerti. Wong lanange kok arep ngapusi. Dadi ndelok ora wajahe kek ngono kek wis wong wedok wis paham lah kowe asline ngapusi. Nang biasane wong wedok-wedok ki ora mentolo. Ngono lho mergo wis kadung sayang. Ora mentolo ngono lho. Ora mentolo wedok-wedok ki. Jan asine ngerti lek dihapusi ki ngerti. Wong lanang ki apa jenenge ki memiliki wanita idaman lain ngono ya. Wong wedok ngerti wong wedok ki. Tapi mergo ya kadung sayang ya piye. Ngerti lek dihapusi ngerti. Tapi kadung sayang iman. Sawalike wong wedok-wedok lek ngapusi, wong lanang-lanang mesti ora ngerti. Dihapusi cah wedok-wedok cah lanang-lanang lek gak ngerti. Ora, aku gak. Oh ya wis. Wong lanang iki dengan bodohnya itu percaya ngono. Ya to, Nduk? Kowe mesti lak kerep to ngapusi cah lanang-lanang? Wong sing lanang takok, bukankah hatimu telah mendua? Oh tidak. Tidak, aku sungguh-sungguh. Wong lanang, ya baiklah aku percaya. Padahal dia abusi. Alhamdulillah. Wes terus nih. Oh, wasaminatu utawi bab kang kaping 8. Iku zuwajuhu utawi iku zuwajuhu oleh gegarwa Muhammad. Iku zuwajuhu utawi gegarwane iku zuwajuhu oleh gegarwane Muhammad bisa yidati kelawan bendara wadon Khadijata rupane Khadijata kuwi diwaca rafa nasab apa jer? Ayo, diwaca nasab apa jer? Kok diwaca nasab? Ora, kuwi kudu nasab lho cah kuwi diwaca jer kuwi. Kok jer, Pak? Lah kok jer, Pak? Iya, mergo kuwi apa badal ya, badal kan tawabik ya. Tawabik sangka sayyidah kuwi. Sayyidati diwaca jer mergo kelebon huruf jer. Bisayyidati. Bisayyidati rupane Khadijah. Khadijata, ora Khadijati. Nyapa kok Khadijata? Kelas loro? Apa kuwi? Piye Sam? Piye, Nduk? Apa iki? Aduh. Isim ghairu munsharif. Ilate apa? Ilat siji apa ilat loro? Ilat loro. Apa sing siji? Sing siji apa ilate? Jeneng Khadijah kuwi jeneng. Ilat sing nomor loro apa? Tak marbu. Wis entek-entekan bocah-bocah iki. Diterangne gawe cara sing penak ya panggara paham. Iki bocah elek iki jelas bocah elek iki gitu. Utu ustaze iki utu gurune. Wis diterangne enak lho iso panggara paham. Khadijah Khadijah diwaca jer. Mergo tabik karo Sayyidati diwaca jer. Khadijah diwaca jer, tanda jer fathah. Mergo isim ghairu munsharif.
Ilate apa? Ilate loro. Alasannya loro. Jeneng nama orang, Khadijah itu nama orang. Ilat keduanya tak marbutoh ngono lho. Engko kowe Muawiyah, Tolhah, kuwi engko yo ngangge kuwi dadi ghairul munsharif kabeh kuwi engko. Ya, Maisarah iku yo ngono. Ba'da rujuihi ing dalem sakwuse mulihe Muhammad bisyahraini kelawan rong sasi min safrotihi saking oleh lungone Muhammad asaniati kang kapindo tazawaja ngerabi sapa Muhammad bisa yidati kelawan bendara wadon Khadijah rupane Khadijah. Wahia halih utawi Khadijah iku allati wong wadon. Wahia halih utawi Khadijah iku allati wong wadon khotobat kang ngelamar atau menghitbah sapa Khadijah hu ing Muhammad. Dadi sing nglamar malah sing wadon. Sing nglamar malah Khadijah. Duduk Muhammad, biasanya sing nglamar kan wong lanang. Iki sing nglamar wong wadon. Lek nang Jawa kene nang Ponorogo kene, kuwi sing nglamar ya sing wadon. Sing wedok dhisik sing teko nggawa jadah karo ingkung ngono kae. Engko lek sejeneh lek nang Sumatera kono, nang ngendi ke? Minang ya. Tanah Minang ngono sing nglamar sing lanang. Urung rabi kuwi lamaran wis nggo mahar sak mban-mban kae. Wis sak mbuh akeh kae. Jadi larang ram nuku wong Sumatera iki larang ram. Sing murah ya nuku wong Jawa lho. Wong wedok Jawa iki murah-murah. Murah-murah ram. Mau ayar. Buku lan nuku 5.555. 5555. Jan. Sapa muni tuku Sofi kakek? Kancaku ki arep ngerabi wong daerah kulonan kono, apa ngendi ya Sumatera apa ngendi ya. Kuwi urung rabi sik lamarane wis nggawa mebeler ngono wis lemari, kursi. Wis sakandane prabot pawon sing rantang dandang subluk wis berarti gawone kabeh pisan. Salah sak bahan dingge mantu iku sing nanggung sing lanang pisan. Jan. Ya larang iram. Makane dhisik lek disir bocah Sumatera wegah aku ni. Wong Sumatera wis ben padha oleh wong Sumatrane. Ngono ae. Ya bukane kok piye-piye, ora kuat. Ora kuat mergo melarat aku. Melarat aku dadi ora kuat. Ya, bukan kok piye-piye ora. Itu adat yang begitu itu yang sangat memberatkan dan seperti itu pernah dibahas oleh Buya Hamka itu. Dibahas oleh Buya Hamka, disindir oleh Buya Hamka melalui sebuah novel yang saya kira kamu semua sudah tahu itu. Tenggelamnya kapal Van der Wijk gitu. Ya, roman cinta antara Zainuddin dan Hayati yang selalu lelah itu. Ya selalu lelah, Hayati lelah bang. Tuh. Nah, ini dalam konteks sejarah ini Khadijah lah yang melamar Nabi Muhammad dulu. Dan kamu juga harus tahu loh ya, saudara-saudara yang beriman, bahwa Khadijah itu sebetulnya sudah sejak lama menduga bahwa Muhammad ini adalah calon nabi. Karena ini berbeda dengan orang-orang Mekah yang lain yang tidak mengenal peradaban kenabian. Karena Khadijah ini dia kan sering belajar atau mencari tahu, kepo kepada pakliknya yang bernama Warokoh itu. Warokoh itu ahli kitab. Dia paham Taurat Injil itu paham, maka dia kemudian sering belajar sama pakliknya ini. Dia sering tanya-tanya itu. Besok nabi sing terakhir ki calonnya bentuknya piye to, ciri-cirine piye to. Dan Khadijah itu
melihat dengan jelas atau banyak bukti-bukti itu yang cocok dengan apa yang dia pelajari dari Warokoh itu. Ki Muhammad itu kok tanda-tanda pada dirinya itu kok cocok sekali ya dengan yang ada di dalam Taurat Injil yang pernah dikisahkan Pak Lik kayak. Maka Khadijah ini dia ngetes dulu. Dia ngetes Muhammad itu. Dia jadi cara ibaratnya ngono dikongkon dodolan wingi iki jawane karo nggih ngetes. Bener ora dolek iki calon nabi. Dia ngetes dengan langkah pertama itu. Dites nang Sam iki piye keadaane ngene. Oh, nang Taurat dhisik ngene iki gambarane. Oh ya bener. Terus barono langkah kedua itu adalah dengan menikahinya ini. Jadi penasaran banget wisan. Terus tak lamar ya, aku tidak mau sia-sia menyia-nyiakan kesempatan ini. Tak lamar ya, aku wani nyeblokne harga diriku, tak aku dhisik sing nembak. Ngono lho. Cah wedok-wedok iki urung karuan wani ngono. Lah mbok sing disir cah wedok kan mungkin yo ngesir dhisik to, ngesir cah lanang dhisik ta. Lah mbok dek iki wis yakin mantep karo wong iki lho sing paling ideal. Inilah cowok ideal buat saya. Tapi yakin aku takonono bocah-bocah kae lek ora gelem lek kono ngomong dhisik mesti ra gelem. Mesti ra gelem. Gelem ora, Nduk? Ngomong neng to, ora gelem soalé. Ora gelem. Wong wedok ora gelem kono ngomong dhisik iki. Iki lho. Paling yo engko ngenteni sing lanange omong dhisik, engko lek sing wis lanang wis gelem ngomong lagi sing wedok engko karo bapake engko, "Pak, wong wis ngomong karo aku lho, Pak. Ayo sok di gawane jadah karo ingkung Pak nang omahe." Paling ngono, paling banter. Lek ngomong langsung dindisi dhisik dhewe yakin aku ora gelem sih. Ora gelem itu wis weruh dhewe to buktine. Tapi Khadijah ndak. Kenapa? Karena Khadijah itu benar-benar penasaran dia. Iki kok ternyata nabi tenan lho. Yo mana iman lagi kok dipek wong liya. Mending aku dhisik entang tak dhisik. Akhirnya Khadijah datang menghitbah ngelamar Muhammad. Kenapa kok tidak Muhammad dulu yang melamar Khadijah? Ngerti pura? Asline Nabi Muhammad ku wis duwe sir-siran yo anak. Lah iki mesti kowe ora ngerti iki. Nabi Muhammad ku wis duwe sir-siran. Iya, bener sudah punya cinta pertama. Jadi cinta pertamanya Nabi Muhammad itu dudu Khadijah apa meneh Aisyah sing dikekne lagu-lagu kayak Aisyah utuh. Tuh sama sekali bukan. Nabi Muhammad itu sudah punya cinta pertama sebelum Khadijah itu. Namanya Fahitah. Jenenge Fahitah. Oh no. Cuma Nabi Muhammad itu dagang ae nang Sam ngono ya, nang negara Sam ngono kayak Fahitah iki arep ngomong ki wis ora nutut, wektune wis ora candak. Ngono. Nabi Muhammad mulih saka negara Sam, si Fahitah iki wis pindah omah wis dirabekne ambek wong liya. Aduh. Alah. Piye iki? Nabi Muhammad iki yo galau barang lho, Cak. Urung dadi nabi kuwi, yo galau barang. Oh alah. Adokno tak tinggal lunga. Ngono. Ya alah. Nah iya. Wis dinteni ndang Bali yo. Ora bali-bali. Oh alah. Akhire yo ditinggal rapi, mulih-mulih wis rapi wisan. Nah, Nabi Muhammad apa boleh buat, tidak ada pilihan lain. Nah, terus akhirnya meneng ae lah moro-moro kok dilamar ambek Khadijah. Ya wis ditampa ae wis. Tampa. Nah, awakmu maca ngene-ngene iki gak enak nang Khulasatul Nurul Yakin ora enak. Lek pengen maca luwih detail nang Al Kamil, Fitarih, nang Sirah Ibnu Hisam, ngono enak. Nang Ibnu Katsir ngono enak. Lek sampeyan maca nang kene ya ora temu. Kae nek Khulasatul Nurul Yakin. Ngono. Wa kana lan ono apa umure Khadijah iku arba'ina 40 apane sanatan taune.
wa umruhu lan utawi umure Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khamsan 5 wa isrina lan 20 apane sanatan taune. Jadi umurnya 40 tahun. Khadijah 40, Muhammad umurnya 25. Wah, itu ketika terjadi lamaran khitbah itu. Wah, itu suarane gosip, isu-isu yang beredar di tengah-tengah orang Quraisy itu luar biasa loh, Cak. Ya, di satu sisi ya banyak orang yang memaklumi. Maksudnya ini loh, Cak. Wong lanang umure sik selawe kok anu ge wong yatim piatu melarat ngenger nang Pak Lie, ngono. Muhammad itu yatim piatu ngenger nang Pak Lie. Ngenger ngerti ngenger ta? Awakmu nang kene iki yo ngenger jenenge. Ngenger nang Pak Lie, lah kok dirabi, dilamar sisan ambek wong wedok umure luwih tuwek, randa, kaya raya sisan. Itu image-nya buruk sekali. Ngono. Sebagian orang itu memaklumi, yo maklum. Muhammad wonge kaya ngono, marai randa kaya kesengsem ambek berondong lah ya biasa toh, ngono. Biasa itu. Muhammad apike kaya ngono kok, gantenge kaya ngono gek ya wonge soleh, solehah, rajin menabung. Soleh tidak sombong dan rajin menabung kok ngono. Ya wajar lek Khadijah iki kesengsem. Ada lagi orang itu yang ya lek jenenge wong wis dasare ora seneng ya eleh. Waling wineng Muhammad itu digawe-gawe, digekne, digolek-golekne kuwi waling ngono. Dadi diguna-guna dadi ben Khadijah wis malih seneng. Padine arek ngerah bandane kuwi. Ngono. Sing ora seneng ya wis muni ngono kuwi. Wong ora wis to, wong ora seneng iki ya sing tak omongne dhek iki lho. Wong iku lek subjektife positif kuwi ya barang elek barang ya wis diapik-apikno. Sak walike lek subjektivitas negatif barang iki lek dasare wis dianggap elek, lah mbok apik kaya apa ya panggah di biji elek. Ngono wong ora objektif kan ngono kuwi. Itu suarane wong-wong ora karo-karuan. Wa kanat lan wis ana. Wa kanat lan wis ana sapa Khadijah qablahu ing dalem sadurunge Muhammad iku mutajawizatan wis pernah rabi ngono. Iku mutajawizatan wis pernah rabi utawa wis tau gandengan utawa berpasangan sapa Khadijah bi Abi Halata kelawan Abu Halah. Jenenge bojone sing kawake jenenge Abu Halah. Halah. Abu Halah. Waqat mata lan temen wis mati ngono sapa Abu Halah walahu lan iku tetep keduwe Abu Halah waladun utawi anak lanang suwiji. Oh iya diterangne nang kene ternyata waladun utawi anak lanang siji. Minha iku setengah saking piye to? Kok minha rujuke ora pas iki. Minha kudune minhu ngono lho ya. Minhu iku setengah saking walad ngono, ismuhu utawi jenenge walad, halah ismuhu utawi jenenge walad iku halatu halah. Iya dijenenge Abu Halah mergo anake jenenge Halah. Lah jeneng asline sapa mbuh ora dituduhin kene. Lek ora salah jenenge Ubaidullah apa sapa ngono lho. Lali aku. Jenenge Ubaidullah lek ora salah. Entek ya khulasah. Iki gek wis sampe. Oh iya. Ya wis nek ana siji iki ya wis dibarne. Waqat aqomat lan teman-teman jumenengi. Waqat aqomat lan teman-teman jumenengake utawa jumenengi sapa Khadijah ma'ar rasuli sartane Kanjeng Rasul sartane kerasulan ya mangsa rasule Kanjeng Nabi khamsan ing 5 wa isrina lan
selawe. Jadi Khadijah itu membersamai kerasulannya Muhammad itu selama 25 tahun. Jadi Kanjeng Nabi umure selawe, terus pas Kanjeng Nabi umure 50 tahun, kuwi Khadijah wafat. Jadi Nabi Muhammad itu ditemani Khadijah selama kurang lebih 25 tahun. Dan walam yatazawwaj lan durung pernah rabi sapa Muhammad. Walam yatazawwaj lan durung pernah rabi sapa Muhammad ghairaha ing sakliyane Khadijah hatta tuwfiyat hingga seda sapa Khadijah. Hatta tuwfiyat hingga seda sapa Khadijah. Jadi poligami itu sebetulnya bukan tradisinya orang anu loh, bukan tradisinya orang Quraisy. Enggak tahu lah di tempat lain, tapi orang Quraisy bahkan Muhammad sendiri, Nabi Muhammad itu enggak menikah banyak itu. Dia menikah ya cuma sama Khadijah, wes orang rabi karo liyane. Abu Sufyan ya ngono, Abu Jahal ya ngono. Ya. Lah sejak kapan nenek tradisi ngerabi wong akeh kuwi? Sejak kapan nenek tradisi rabine akeh kuwi? Itu sejak Nabi Muhammad kehilangan Khadijah itu. Terus itu pun juga Nabi Muhammad itu ndak langsung menikah lagi loh ya. Nabi Muhammad itu gak mikir arep rabi. Nabi Muhammad rabi kuwi sing ngujuk-ngujuki malah para sahabat. Jeng Nabi jenengan niku butuh tukang adang, ayo butuh sing tukang ngekekne wedang. Ngono kuwi butuh sing mijeti. Ngono mbok ya pun kula tawani niki kula gadah anak jenengan rabi nggih mboten napa-napa pun to gampil mawon bolok. Nah itu banyak yang ditawarkan itu. Akhirnya yang ditawarkan itu ada yang mengatakan yang siapa tuh jenis Zainab binti Jahsy, enek sing istri pertama setelah Khadijah itu Aisyah. Ada yang mengatakan Aisyah, ada yang mengatakan Zainab binti Jahsy. Itu masih undi-undi mana yang benar kita belum tahu. Tapi baru kemudian setelah Rabi Aisyah sama sama Zainab binti Jahsy itu, terus Nabi Muhammad itu diperintahkan untuk itu fankihu matobalakum minan nisa'i mahna wasulasa waruba itu. Itu tujuannya apa? Tujuannya untuk memberikan jaminan sosial bagi randa-randa yang tidak punya suami. Ngono loh. Jadi randa-randanya Nabi Muhammad itu, randa-randanya yang dinikahi Nabi Muhammad itu, kuwi tuwek, ya, uga enom, uga janda kembang, rondo, tuwek, melarat, anaknya akeh lho piye jajal. Dadi lek awake dhewe pengen nglakoni sunah Rasul iki kudune ngono kuwi. Nyapa mergo zaman semono durung enek Kementerian Sosial, urung enek kartu Indonesia Sehat, BPJS urung enek, jaminan sosial BLT bantuan langsung tunai urung enek. Sapa sing arep nanggung randa-randa kuwi? Nafakoe dhisik sing nanggung wong lanang. Akhirnya ditanggunglah. Maka perempuan-perempuan janda-janda itu disuruh untuk dinikahkan pada orang-orang yang wong lanang-lanang sing sugih-sugih kuwi. Lah wong lanang sugih-sugih kok leleken wong wedoke wingke gak diopeni terus apa sing arep ngopeni. Maka sebetulnya persoalan menikahi perempuan-perempuan di zamannya Rasul itu motifnya adalah motif kesejahteraan sosial. Dudu kok butuhe nuruti senengane sing lanang tok. Lelek ngono kuwi kesenengane raja ngono kuwi. Duwe bojo akeh ngono kuwi tradisine raja-raja. Duwe permaisuri papat, duwe selir. Nah, ngono kuwi lho ya. Oke, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Adanallahu wa iyyakum wa lakum minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.